ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestumbara. Pati Sengguni, Harya Suman. Didi kelungguhan samengko panjenengan ingsun dawuh kelawan sira Yayi Patih Suman supaya nganake pasewakan pepanggihan jroning Datulaya. Sengguni. Lah kok dadi wis watara lama panjenengan ingsun lenggah dampar durung ana piye sing pangandika saka para sepuh ingkang jenengi lenggah jroning Datulaya Patih Harya Suman. Sapa ingkang kepareng rawuh jroning pahaman Datulaya dina samengko iki? Patih Harya Sengguni. Nuwun sewu, Gusti kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Prating Delahan. Kanjeng Sinuwun Prabu Dastarata. Sedaya para pinisepuh sampun kepareng ngaglar madyaning Datulaya negari Ngastina. Kalebet inggih menika ingkang pepundhen Sang Tapa Menemban Bisma ugi sampun kepareng rawuh wonten negari Ngastina titilenggan sakmangke menika. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina, Sinuwun Prabu Dastarata, ilah dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestumbara. Nuwun mangke Menemban dereng sawetawis dangu rawuh paduka Menemban Bisma ing Talakandha ingkang putra pun Dastarasta ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhap pepodo paduka Menemban Bisma ing Talakandha sembahan Kulawa. Om Mastu Nama Sidang Skaring Bawana Langgeng Kaki Prabu Dastarata. Iya wis dak tampa sira Kaki Prabu ngaturake pasegan tumraping pun ing Talakandha akarya bombong penggali ing wakmu ing Talakandha ora liwat Pudyastawaning wakmu ing Talakandha wae tampanana Kaki Prabu Dastanagara sampun tampi karya bombong raos sing manah ambawahana kabagyaning gesang kula saha mawahana kasantosaning lair batos Kulawa Penemban. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula mboten amethuk paduka Penemban rawuh wonten negari Ngastina sarana tata upacara ning kaprajan. Kula sepinten kelepatanipun ingkang putra Tadah Wadana jer kula ngrumaosi nadyan kula menika nalindra ingkang mengku bawat negari Ngastina. Nanging parenging jawata kula anggadhahi cacat inggih menika calahina, cacat netra inggih boten nyumurpi dhateng gelaring jagat miwah esem ing rembulan. Menemban klintuning tanduk ingkang putra kepareng wangul Birna Samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra. Menemban Bisma. Kaki Prabu kaya ora dadi ngopo? Apan kaya mengkono kahananing Kaki Prabu sartane apa to sababe dene Bisma nggone sowan ana ing negara Ngastina ora cecala sadurunge? Ya sabab saka pangiranging Begawan Bisma wakmu ing Talakandha yen to aku sowan ana ing negara Ngastina kuwi tanpa beda kaya dene ngibarate kebu ingkang mulih marang kandange. Ngastina iki bumi kelahiranku, Ngastina iki bumi utah getihku. Mula ora jenengmu kalamun pendak-pendak pun tansah tilik marang negara Ngastina kaya ingkang kedadian rikelenggan samengko iki. Tanpa sraba-sraba pun ing Talakandha sowan negara Ngastina dilalah anyarengi mangsa pasewakan agung Kaki Prabu Dastarata matur sembah sewu tanpa pepindhan. Menemban mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngastina. Iya Kaki Prabu kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina dina samengko iki nggih Dastarastra. Penemban Durna Begawan Durna ing Sukalima prayogakno nggone ngadhep ning ngarsaning ingsun Begawan Durna. Astaka swala sila berdapa swalu kimbol sumaranti hawela. Nuwun inggih sinuwun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdipun Begawan Durna. Tansah pinaringaning kawidadane ring sambi kula sowan kula. Wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Sinuwun Prabu Dastarata. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabdinipun ing abdi kunjuk ngarsa paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Dastarata ing Ngastina. Sinuwun Prabu. Iya Begawan Durna. Wis ndak tampa karya bombong penggali ingsun ora liwat
pangestuning Sun Tampanana Kumbayana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan sinuwun kepiye pawartane nggonira ingsun percaya kula wentah lawan Atmajaku Warasata Kurawa ala becik bener lumput kepiye munggo mengko dadining Kurawa ndak pasrahke marang sira Begawan Durna ing Sukalima. Oh inggih menapa sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat sasaget-saget ingkang abdi tansah mulang-muruk dhateng ingkang putra pun Sata Kurawa mugi samangke sageta numusi menapa dados panjangka paduka sinuwun Prabu Ngastina sinuwun Prabu Dastarata. Ya Begawan Durna wis ndak tompakan ya bombong penggali ingsun prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayogan kula ngabiyantara wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dastarastra apa dene sira Kurupati prayoga nunggun ira ngadhep ana ngarsaning pun Rama ya nggih Rama sampun boten kirang prayogan kula ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Rama amundranan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu Dastarastra Rama Prabu semban kula ya wis ndak tampa akarya bombong penggawean pun Rama ora liwat pangestuning wong tuamu ing Ngastina wae Tampanana Jaka Pitana kula bundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Dastarastra Kurupati hiyo lan tatanan sangganing para anak-anakku kabeh kadang-kadangmu aja ning padha saurmanik pun Ramana diambabarake wigati ning pasewakan jroning Datulaya menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu nuwun sewu wonten ingkang sepisanake ya gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang putra Ngastina dene rawuh paduka panembane ingkang boten kecala ingkang saderengipun nadyan wonten miyos sing pangandika paduka tansah tilik dhateng kawontenan negari Ngastina ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan senadyan wong penemban sampun lenggah wonten ing pertapan ing Talkanda ewadene ageng anggenipun migatosaken dhateng kawontenanipun negari Ngastina Kaki Prabu wis jamak lumrahe yen to wakmu ing Talkanda tansah migatekake lawan napa ing kedadian ana negara Ngastina jeriki negaraku iki bumi wutah getihku nggih Kaki Prabu Dastarata matur sembah nuwun tanpa pepindhan ingkang salajengipun wa keparenga kula badhe nyuwun dawuh upami badhe wonten pangandikan saking wa penembane Talkanda tumunten sakmangke kula cemadhong dawuh menggah menapa to ingkang dados wigatosipun tedhak paduka penembane Talkanda wonten negari Ngastina menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana miwah para punggawa ing Ngastina monggo wa penemban kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan Caturnetra kelawan ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra wa penemban Kaki Prabu wonten timbalan ingkang sepisan wis ndaturake ana ing ngarep lamun praptaning Bisma ning negara Ngastina tilik marang negaraku tilik marang bumi putah getihku gedhe-gedhene pun wong Talkanda tilik marang kararjaning putu-putuku para Sata Kurawa matur sembah nuwun wa penemban dinindungkap ing ngangka loro nggih setemene ana niat pun bapa ing Talkanda bakal nyocokake marang pekabaran ing wis bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging kalna nganti persasat jagat Ngastina iki padha keberbeken marang umandange pawarta mau apa pancen kepara nyata kabeh kabar mau bener apa mung kandhek tekan pekabaran pawartos menapa wa penemban apa pancen kepara nyata Kaki Prabu Dastarata njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ing Ngastina ingkang besuke bakal gumanti keprabaning Kaki Prabu Dastarata Kaki Prabu pawarta ing mengkono mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran Kaki Prabu Dastarata awakmu ing Talkanda nyadhong timbalaning Kaki Prabu
sarta bakal midhangetake sabdaning Kakang Prabu Ngastina. Kabar mau pancen bener apa mung kandhet tekan pekabaran nggih Dastarata. Nuwun sewu penemban. Sareng mandika paduka mekaten menika kala wau radi kejot raosing manahipun ingkang putra Ngastina. Lan kula ngrumaosi kalepatan bilih menapa kula tindakaken boten nyuwun dipalilahipun wa penemban ing Talakanda. Dadi tegese apa ingkang dak takokake mau apa pancen kepara nyata Kakang Prabu Dastarata. Kasinggihan mekaten. Kurupati mbok wisuda minangka dadi Prabu Anom ing Ngastina ing besuke bakal gumanti keprabaning Kakang Prabu Dastarata. Menapa sampun paduka dawuhaken apan kepara saestu mekaten. Lah yen pancen ngono satemene wong tuwa mung Talakanda mung kepengin nyuwun mriksa kanthi dasar apa? Kanthi dasar apa dene sira Kakang Prabu Dastarata njenengake putuku Sikurupati minangka dadi Prabu Anom. Mono dagi pune yang nedya midhangetake ing tetelo nggih. Kula tasih ngrumaosi wa penemban bilih estunipun negari menika negari titipanipun sawarga kadang kula Yayi Prabu Pandhu. Wonten ingkang kedah anampi negari Ngastina menika boten sanes kejawi namung anak-anak kula para Pandhawa. Nanging kados pundi malih jernyatanipun sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh. Dinten sakmangke Pandhawa sampun sirna krana mapan wonten ing Waranawata, wonten ing bale Sigala-gala kabesmi dening Ubaling Hagni. Satemah para Pandhawa sirna margalayu kobar wonten ing Waranawata, wonten ing bale Gala-gala malah kalebet kadang kula Yayi Dewi Kunti ugi seda madaning bale Gala-gala. Mila kanthi dasar Pandhawa sampun dumugi ning pejah kala wau tumunten negari Ngastina sampun ngantos komplang. Samangke lajeng kula njenengaken anak kula pun Kurupati minangka dados Prabu Anom ing negari Ngastina. Mekaten wa penemban. Lho kosek. Lah kok dadi ana sing ngandhake ento Pandhawa tekaning pati ana ing bali Gala-gala, malah si Kunti uga tekaning pati kobong ana ing bali Gala-gala mau kosek. Sik ngabarke yen to Pandhawa tekaning pati sapa? Coba. Wong atwa Talakanda pengin ngerti nggih. Mboten sanes kejawi namung Yayi Patih Suman inggih Yayi Patih Harya Sengkuni. Lah rak apa to? Aku wis bedhek yen to kabeh tuk sumbering perkara iki mung saka Patih Sengkuni. Dadi sing ngabarke yen to Pandhawa tekaning pati mau Sengkuni. Kasinggihan mekaten. Kakang Prabu percaya tumuli Kakang Prabu njenengake Sikurupati minangka dadi Prabu Anom. Ngono critane. Kasinggihan mekaten wa penemban. Mila lepat upami kula kadhak wilepat inggih boten kula piyambak ingkang nandhang lepat nanging Patih Suman ugi nandhang kalepatan. Apa mbok keparengake yen to aku tak rembugan karo Patih Sengkuni? Purbawasisa wonten asta paduka penemban Bisma. Kula sumanggaken wa. Suman Patih Sengkuni. Nggih, kula wonten dawuh penemban. Dadi kowe lho sing ngabarke nek Pandhawa mati ana ing bali Gala-gala. Inggih, kasinggihan mekaten. Kosek aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakenku kanthi pertitis. Lah kok dadi kowe ngabarke Pandhawa mati malah ora ming Pandhawa klebu anakku Kunti ya tekaning pati ana ing bali Gala-gala mau. Dasarmu apa? Lan pawadanmu apa kok kowe matur kersaning Kakang Prabu Dastarata wani matur marang Walendra Ngastina yen Pandhawa wis tekaning pati. Mula coba kowe tutura aku tak ngrumokke Patih Sengkuni. Nggih. Krana nalika semanten sasampunipun bali Gala-gala menika kobong tumunten sak sireping geni kula ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa nanging sampun boten wonten. Ing mriku lajeng kula manggihaken rongkonganipun menungsa ingkang cacah 6 ingkang sampun dados areng kuwandhanipun. Mila lajeng kula netepaken bilih menika kuwandhanipun para Pandhawa klebet Dewi Kunti Talibrata. Tumunten ing abdi kematian
munjuk atur ngersanipun Gusti kula ing Ngastina bilih para Pandhawa sampun kobar wonten ing telenging bali segala-gala kalebet Dewi Kunti Talibrata kanthi dasar kula saged ngaturaken rongkongan menungso ingkang sampun kabesmi ingkang cacahipun 6 menika Penemban Gusti sadurunge aku ngrembug rongkongan menungso mau aku tak ngrembug tak takon pitakon ngiki wangsul ingkang kanthi pertitis ya Suman. Inggih badhe nyuwun mriksa menapa nalika bali gala-gala papan palermaning para Pandhawa kuwi kobong aku tak takon karo kowe janjane ewuh apa kok ora nyirep marang Mubaling Geni nuwun sewu sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya supados nyirep Mubaling Geni nanging dasaripun wancinipun ketiga tur dasaripun anginipun ugi banter mila geni menika mboten saged sirep malah sak mangke ngobar paremanipun para Pandhawa nalika semono Kurawa menyang endi inggih wonten sak caketipun bale paremanipun para Pandhawa ugi wonten bale papan paremanipun para Sata Kurawa lha iki aku sak tak takon yen lumrah kobong mau ora mung bale paremaning para Pandhawa nanging mesti wae bakal ngembet sarta merambat marang bali palermaning para Sata Kurawa ning kok gumunku geni sing ngobong bali palermaning para Pandhawa mau kok ora merambat ana ing bali palermaning para Sata Kurawa sebabe apa Sengkuni mara saiki aku tak takon kok sebabe kok dadi ora merambat ana ing bali palermaning Pandhawa mau jalarane apa lan sebabe apa lah menika kula mboten ngertos menawi babakan geni menika saged merembet menapa mboten menika kula mboten ngertos tur dasaripun sareng kula bengok-bengok menawi bali paremanipun Pandhawa kobar menika Kurawa sedaya medal saking bali paremanipun para Sata Kurawa sedaya wonten ing Jawi lah saya aku tak takon yen Kurawa kabeh ning jaba kok ora budidaya nyirep Mubaling Geni mongko Kurawa ki cacahe ora sithik Kurawa ki cacahe 100 lah kok dadi mung nyirep bali parepaning Pandhawa sing mung wong 5 wae kok ora kelakon kula menika sampun dawuhaken sedaya Kurawa supados pados toya nanging dasar lepenipun ugi asat sendang-sendang ugi asat lajeng bingung anggenipun sami nyirep inggih menika mawi ron kelapa utawi blarak dipun gebuk-gebukaken ugi boten saged sirep nanging malah saya ngubar dhateng bali paremaning para Pandhawa ya wis saya aku tak takon meneh inggih monggo yen saka penemumu geni sing ngobong bale palermaning Pandhawa mau geni saka ngendi lah menika kula iki mboten ngertos lho lah kok bola-bali kowe ora ngerti nyatanipun mboten ngertos wong ngertos-ngertos sampun ageng geni ingkang ngobar bale palerman menawi saking panginten kula mbok menawi Pandhawa anggenipun mapan tilem mboten kiranging pengatos-atos tumunten sukunipun mancal dilah satemah ngobar bali palermaning para Pandhawa menika ugi saged Bratasena utawi Raden Werkudara anggenipun mbucal tegesan sak kepenakipun piyambak tumunten saged ngobong bali palermanipun para Pandhawa menika ugi saged menawi bab geni menika saking pundi kula mboten saged ngaturaken oh ngono inggih Penemban dadi tetep kowe duwe penemu yen to Pandhawa tekaning pati ning bali palermaning Pandhawa duk nalika semono kasinggihan mekaten kanthi dasar kowe ngaturake rongkongan menungso cacah 6 ingkang kobong tok anggap kuwi rongkonganing menungso ya kuwi Pandhawa 5 lan Dewi Kunti Talibrata ngono to inggih mekaten Penemban saiki upama aku buka kabeh sing kelakon ana ing bali palermaning para Pandhawa kira-kira kowe wirang ora yen aku buka kabeh lakon ana ing bali gala-gala yen kabeh tak sokke nang kene kira-kira kowe isin ora mboten kula sampun mboten gadah isin pun kajengipun upami leres kula badhe ngakeni leres nanging upami mboten kula badhe anduwa kepareng paduka Penemban Bisma ing Ngetalkanda lha iki ngene Kaki Prabu wonten dawuh Penemban kowe tak jarwani yo nggih sejatine apa to sebabe dene bali palermaning para Pandhawa mau kobong kuwi merga pancen wis dijarak dening Patih Sengkuni dijarak dening Suman
Nalika semono Patih Sengkuni utusan undagi ingkang aran Si Purocana kon nggawa anake cacah 5. Purocana sing gawe papan palerepaning para Pandhawa. Mongko nggone gawe diweling karo Patih Sengkuni kudu saka wujuding barang sing gampang murup. Mula ora aneh sak mangsa-mangsa diopong bakal gampang kubar. Pancen kabeh wis pikir dening Patih Sengkuni, kabeh wis dirantam tarik-tarik dening Patih Sengkuni supaya Pandhawa tekaning pati ana ing bali palermaning para Pandhawa. Kula menika ingkang manggihaken rongkongan kok panjenengan Penemban Bisma menika ngayal. Mboten ateges kula wantun kan panjenengan, nanging menika sampun dados bukti, sampun dados dasar kula anggen kula wantun munjuk atur ngersa paduka Sinuwun Prabu Dastarata. Menika rongkongan Pandhawa ingkang cacahipun gangsal setunggal Dewi Kunti dados gunggungipun rongkongan wonten 6. Teka panjenengan paring dawuh nek Pandhawa kok isih urip nyuwun pangapunten. Ingkang nami tiyang ing sampun dipun kupeng geni mangalat-alat kados mekaten menika mokal sageta wilujeng saking bebaya geni menika kala wau Penemban. Saya aku tak takon karo kowe Wangsulana. Inggih. Nalika negara Pancala nganakake sayembara kowe melu ora? Apa ana Kurawa sing ngleboni sayembara? Wonten. Sapa? Inggih menika anak Mas Kurupati. Nalika semono Kurupati iso menang ora karo Gandamana? Inggih kawon tumunten wangsul dhateng negari Astina mboten saged ngukup bebingah saking negari Pancala. Apa kowe nalika semono weruh ana pandhita muda 3 sing siji nganggo jubah putih, sing siji nganggo jubah ireng, sing siji nganggo jubah ing warnane kuning. Pendhita 3 mau ingkang iso ngasorake si Gandamana wekasan ngukup putri Pancala. Kowe ngerti? Wong 3 mau sapa? Mboten ngertos. Dawang kula sumurep iki mboten namung kabaripun pancen kula mangertosi bilih ingkang saged boyong Dewi Drupadi menika pandhita muda 3 cacahipun. Inggih menika ing saged ngawonaken pun Raden Gandamana. Lah, yen kowe kepengin bukti Pandhawa isih urip kowe tak tuturi, kowe tak kandhani, kowe tak omongi Sengkuni. Mula dadi wong iki aja sok seneng klincipi carang papak, aja seneng sok adu kono adu kene, aja seneng sok ngrenah marang keslametaning wong liya. Mong yen nganti kowe kewirangan, kowe mergo saka pokal gawemu dhewe. Yen sing mbok apusi kuwi liyane Bisma sakarepmu. Ning yen Bisma kabeh tembungmu ki mung tak encepi. Suaramu akeh ki mung kaya suarane manuk bence tak kandhani. Nggih. Pleci to, bence. Suarane mbrebeki firasate ala. Inggih, nggih. Kersanipun kados pundi? Kowe isih pengin takon ora? Pendhita 3 muda sing menang ana ing sayembara Pancala kepengin ngerti? Inggih, kepengin ngertos. Yen kowe ngerti para gage rungokno. Pendhita 3 ingkang menang iso ngasorake Gandamana ngukup putri Pancala, ora ya kejaba mung sing nganggo jubah putih kuwi si Puntadewa, sing nganggo jubah kuning kuwi si Janaka, sing nganggo jubah ireng kuwi si Werkudara ya Bratasena. Kaki Prabu, anak-anakmu Pandhawa isih urip, kabeh isih padha urip, mung uripe eneng alas, uripe ning tengahing wana. Kerendet ri bebondotan sandangane rontang ranting kaya wong papa Sudra Wulandara. Nggone mangan mung merga saka woh-wohan sing tukul ana ing alas, nggone ngombe ming banyu sendang. Mongko Kaki Prabu dititipi dening Pandu anakku supaya nggula wentah marang para Pandhawa. Lah kok beda temen uripe Kurawa karo Pandhawa. Mongko kabeh kuwi anakmu ingkang kudu mbok tresnani. Kurawa ropian ning negara kok anake Pandu sing mesti ning ngukup negara Ngastina padha Papa Sudra Wulandara ning tengahing alas. Aku tak takon karo Kaki Prabu Dastarata, sampeyan kuwi nalindra model piye coba? Nggarap anak kok mbok bedak-bedake banci ndek banci ladan Kaki Prabu Dastarata. Dewa Bathara, nadyan kula mboten nyumurupi gelaring jagat
eseming rembulan remban persasat sumerep dhateng kebiaring tatit ing ngandilat dhateng manah kula satemah remuk rempu dados bubuk. Yayi Pandhu, aku njaluk ngapura ya Di. Aku ora iso nggula wentah karo anak-anakku ing kanthi becik. Negara Ngastina rusak tatanane. Negara Ngastina murat marit ora karu-karuan bareng aku sing asta bawa pemerintahan. Ingkang mestine tekaning pati ki aja kok sira Yayi Pandhu, ning aku wae sing pinulung jagatku dening dewa. Dewa. Kula nyuwun pangapunten Jawata. Monggo kula aturi banjur dhateng gesang kula. Distarata. Ratu sing cala hina cacat netra ora iso nyawang marang kahanan negaraku. Mula nadyan katone tembunge padha manis, tembunge padha ngepenakke ati, ning sak temene ana ing ngarep mburiku ming padha ngrogoti karo aku. Kunti, adikku Kunti, aku njaluk ngapura. Aku ora iso netepi darmaning wong tuwa sing apik, sing becik. Kunti, yen kowe isih urip, kowe mrene ya Yayi, anak-anakmu gawanen. Ngastina iki tak balekke wutuh marang kowe, Kunti. Tobat. Nyuwun pangapunten. Kakang Adipati mestinipun boten kados mekaten anggen paduka ngresah-ngresula. Kakang menapa paduka lajeng nutuh dhateng badan paduka piyambak? Jer panjenengan menika dados nalindra manjenengipun dhateng kawontenanipun negari Ngastina, duweng kulawarga Ngastina. Tumrap kula sampun samestinipun menawi panjenengan menika kepengin muktekaken dhateng putra paduka para Sata Kurawa, jer menika turas paduka ingkang sah. Sampun ngatur panjenengan menggali dhateng para Pandhawa. Tumrap kula sampun boten wonten kewajiban panjenengan menika migatosaken dhateng para Pandhawa, jer menika turasipun Prabu Pandhu sampun boten wonten. Keng menapa panjenengan dadak gagas dhateng para Pandhawa ingkang ngantos kesanget kados mekaten. Sapunika sampun trepipun menawi Kurupati menika dados nalindra gumanti keprabon panjenengan. Jer tata anut tata kaprajan ingkang sampun sirat dening para kina. Menawi panjenengan ingkang dados nalindra, tegesipun ingkang badhe nampi kamukten inggih menika putra paduka ingkang pambayun, boten kok Pandhawa. Pandhawa menika sampun boten gadahi hak tumrap negari Ngastina. Bari. Ngerweteh Guneman. Kaya bedet sewu nebo pategalan. Lah kok dadi kowe ngluputke aku ki anggepmu sing dadi ratu iki dapurmu ya. Inggih. Kowe iki bojoku. Kowe iki nunut mukti karo aku. Yen aku dadi ratu ning Ngastina, kowe melu mukti. Yen aku ora dadi ratu, upama aku ora ndek pangkat, kowe iki ya dadi jlantah. Inggih. Aku ki wong tuwa dari. Sing jeneng wong tuwa kuwi wis kewajibane muktekake karo anak. Wong tuwa ki napakke kamuktene anak. Ning anakku tak jaluk muktine aja ngesuk-suk karo kabejaning sedulur, aja ngesuk-suk karo kabejaning tangga teparo sanak kadang. Yen kepengin mukti ya bebodro dhewe. Yen kepengin mukti ya gawe dhewe. Piye carane mukti? Mukti kok ngidak-idak terus dulure. Tobat. Pun menika kajeng kula boten kados mekaten estunipun wangsulan. Inggih boten. Wong wadon mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Inggih. Begine ora tak obani dadi apa kowe? Begine ora tak obani, kowe tak balekke ning Plasa Jenar karo adimu Suman kuwi dadi apa? Kowe ning kene iki wong nunut, kowe iki wong melu. Inggih. Ora usah dadak kowe ngajari karo Dastarata. Ora usah kowe mulang karo Dastarata. Inggih ngestaken dawuh. Wong wedon anggere lambene tipis. Cerewete ora jamak.
Inggih. Lambe tipis, rambute keriting. Gegere melengkung. Siji cerewet, loro ora tau gelem leren. Aku ki ratu kok mintuk gaweke ndok bebek terus. Anggere bar ngombe terus tok sok-sok, bar ngombe terus tok sok-sok. Apa rumangsamu ora kesel kok piye? Aku apa to, Pak? Kajeng kula meneh ora sang dadak kajeng-kajengan. Aku wis tuwa. Wis sumingkir saka bab sing kaya ngono kuwi. Umurku kuwi saya suwe saya tuwa, Dari. Aja mbok bebeda nganggo bab sing ora prayoga. Aja mbok bebeda nganggo bab sing ora bener, ora becik. Kowe iki prameswari. Kowe iki prameswari, anggere nang katon kok mung nganggo tet. Muka mlaku nang ngarepku anggepmu apa? Aku kira weruh kok kowe nganggo tet iki sirmu piye? Terus dok singgol-singgolke dengkulku. Wong kang ngris kelakon. Persasat nganti kaya babak-babak dengkulku ngladeni kowe. Inggih. Meneng. Wis ngaken jawu. Aku janjane wis ora seneng karo kowe tak kandhani. Aku bae malah ora ngatem to. Anak-anak gemrayah metu pisang kok 100. Coba to gagasen. Metu pisan kok 100 kuwi nek bokong 5 piye coba? Ya coba. Lha ngono ra ya? Lah durna rasa lole-lole. Wis to. Cukup nggih wis. Ora susah dadak mbok getuni wewenemban. Kula badhe ngutus para wadyabala telik sandi supados ngwaya wonten pundi dunungipun Kunti lan anak-anakipun. Badhe kula kanthi manjing saklebeting kedaton. Tertentu badhe kula paringaken negari Astina menika wetah. Lho Kusik. Ora bener, tumrap kula bener, ning kurang bener. Lha ipun kados pundi? Sabda Brahmana Raja, pendikaning Nanaindra pangandikaning Brahmana ora kena wola-wali kaya Kresna tumameng dlancang. Yen nganti mencla-mencle guneming Ratu Ngastina, apa ora wirang bebarang, apa ora bebarengeri asmaning Nalindra Ngastina. Lajeng kepareng paduka, lenggah sing prayoga. Lenggah sing prayoga. Kaki Prabu, ayo. Neng kene akeh para piranganing kami tuwa ingkang kesdu paringi guh pertikel marang Kaki Prabu Dastarata supaya kabeh manggya karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Kaki Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangstungkara Suman Sengguni kula wonten dawuh. Lah kok dadi kowe kesusu matur yen entuk Pandhawa tekaning pati kuwi nalarmu piye kowe? Inggih. Namung tumrap kula Pandhawa sampun pejah. Pandhawa sampun pejah wonten ing Bali Gala-gala, kobong wonten ing Bali Gala-gala. Kobar dening agengipun Hagni Maladewi Kunti ugi sampun pejah. Kusik to. Bapa Penemban Ngetal Kandha Kanjeng Bapa Penemban Ngetal Kandha paring dawuh ingkang isa mupu sayembara ing Pancala. Ya kuwi Brahmana muda telu cacahe kuwi Pandhawa ingkang saiki mapan ana ing alas, padha urip ana ing alas. Lah kok dadi kowe cangkemmu muni nek Pandhawa tekaning pati? Dasarmu piye? Sameneika ngaten kemawon. Ingkang gadhahi pemanggih Pandhawa isih urip, inggih monggo. Ning sing gadhahi penemu Pandhawa wis mati kula. Menika kula tetep ajeg kalian pemanggih kula, Pandhawa tetep tekaning pati. Sing duwe penemu nek Pandhawa isih urip inggih monggo. Kula mboten badhe ngowah-owah dhateng pemanggihipun tiyang sanes. Nyatane wong Penemban Takandha paring dawuh Pandhawa isih urip, inggih kula sampun matur. Kula gadhahi pemanggih Pandhawa sampun pejah. Sang Tapa Begawan Bisma gadhahi pemanggih Pandhawa tasih gesang. Sakmenika titen-titenan. Sing nyata sing ngendi
sing bener sing ngendi apa ucape Sengguni apa pengendikaning Sang Tapa Begawan Bisma wis Destarata wonten dawuh ora usah dadak sira Kaki Prabu nuruti marang Bramantyaning kakung ing kaduk kepanasen Parampaduka saiki ayo padha dipikir mbok menawa ana muganing Pandhawa nggone pengin njaluk negara Ngastina mongko negara Ngastina wis mbok paringake marang Si Kurupati aja nganti ngowah-owahi sarta aja nganti njabel apa sing wis mbok dadi pengendikaning Nalindra Ngastina Kurupati tetep dadi ratu ning negara Ngastina nanging Pandhawa paringana leliru bumi ingkang padha jembare karo Ngastina subure ya padha karo Ngastina Sengguni kula wonten dawuh bumi sing jembare padha Ngastina ngendi? Nyun sewu kaplingan kula sampun payu sedaya. Aku takon karo kowe bumi sing gedene padha Ngastina ngendi? Ora perkara kaplingan. Nggih. Kula mboten mangertos. Menawi bab laladan negari menika kula mboten mangertos. Begawan Durna wonten dawuh pengendikan. Lah kok dadi kowe kawit mau kok ora sambung rembug? Menika kula menika wonten sak jawining rangkah menika perkawis pirembagan kula warga antasipun Kurawa lan Pandhawa jer kula menika namung gurunipun para sata Kurawa jer gesang kula wonten negari Ngastina menika namung peparing paduka kula menika tiyang ngandhe deple kula menika nderek mukti menawi mboten dipun dangu mangke kula kelepatan sinuwun dina iki ku tak paringi kalodhangan matur marang aku ngendi bumi sing sak traju sak bobot karo negara Ngastina menawi perkawis laladan menika nuwun sewu kula ngertos namung menapa inggih Pandhawa menika mangke badhe sagah lho kowe ngerti ngertos ngendi Begawan Durna wonten ing pojok kilen kidul kilen negari Ngastina menika wonten wujudipun wana nanging gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu menawi Pandhawa kersa andhaku ana menika sumados samangke binabatan kirya mukti para Pandhawa sedayanipun sinuwun Prabu menggah menika aturipun ingkang abdi ing sukalimapun Begawan Durna Kosik Durna sak ngertiku alas Wonomarta ki wewengkon ke bawah keperintah negara Wirata dudu Ngastina lho Dik Pate pripun kene ke bawah keperintah negara Wirata kok patoke mang tulisi seng ngoten nuwun sewu mbiyen pancen ke bawah keperintah negara Wirata ning sareng kula dadi patih niku pathoke do kula jembarke kabeh mboten izin mboten sing duwe panguwasa niku kula patih niku wong nomor 2 mula kula wajib jembarke pathok manut kalih kekarepan kula sampeyan kok ya kebangetan to Dik sampeyan niku wis senengane tumindak sing ora apik sesuk jembarke pathok napa sampeyan mboten wedi karo azab sing bakal dumadi karo sampean. Azab no. Sampeyan ora tau nonton TV. Wong niku nek senengane jembarke pathok, niku mayite sesuk dirubung blatung. Blatung niku set. Sing jeneng mayit niku kabeh sesuk dirubung set. Ora usah dadak nganggo muni azab ning bakale dirubung set. Ning sate sampean sok gedhi-gedhi. Mergo sampean tumindak Allah. Ampun sok kaya ngoten to Dik Patih. Sing jeneng lewengkon niku ampun sok ditrabas pun to. Sampeyan ora usah dadak melu-melu jare wong jaban rangkah. Sampeyan niku manut kemawon. Oh nggih, lajeng paringipun niku wewengkon negara Ngastina. Ning terus ajeng sapa sing diparingke karo sapa pirangan Pandhawa. Pandhawa pun sami pejah kok arep diwenehi Wonomarta niku sing arep diwenehi mayite Pandhawa napa? Mayite Pandhawa napa pripun? Suman kula wonten dawuh ora usah dadak kowe matur kaya mengkono saka pangiraning Dastarata abeh ucapmu mau bakal mentah yen to ana dawuh pengendikaning Panembahan Bisma yen to Pandhawa isih urip mula aku duwe kumandel kapercayaning Dastarata yen to Pandhawa isih urip kula sumanggaken nanging mangke menawi Pandhawa sampun pejah panjenengan badhe wirang kaliyan ingkang rayipun Patih Suman yen Pandhawa isih urip piye? Nggih monggo kula nderek. Kula badhe dipun wangsulaken dhateng Plasa Jenar inggih nderek, kula badhe dipun copot kelenggan kula nderek, kula badhe dipun menapak-menapakaken kula nderek. Sengguni.
Nek omong ki mbok ya nganggo dipikir aja waton omong. Kowe iki wong tuwa lho, metu-metu wis nggawa. Yen omong nganggo dipikir. Aja mung waton mencotot saka cangkemmu kuwi. Sing apik nek omong. Yen kowe wani ngucap Pandhawa urip kowe dicopot kelungguhmu dibalekke ning Plasa Jenar yen nganti kelakon piye? Yen nganti kelakon piye? Mongko janjane aku ngerti kabeh pokal gawemu nggonmu gawe ada-ada ngabarake Pandhawa wis tekaning pati. Aku ngerti kok, aku iso maca batinmu. Yen kowe ora isin tak waca batinmu. Mergo kowe ora trima nek Ngastina kuwi dikekke dening Pandhawa, diwenehke Pandhawa. Yen Ngastina diwenehke Pandhawa, kowe bakal kelangan derajat, kowe kelangan pangkat, kowe ora dadi patih. Mula kowe sependak-pendak tansah budidaya pati ning Pandhawa, wiwit Pandhawa isih cilik nganti tekan saiki tok krenah patine supaya Pandhawa tekaning pati. Yen Pandhawa mati Ngastina ora keliya, Ngastina bakal tinampa dening putuku si Kurupati. Wekasan kowe slegrang-slegreng ngenyam kamukten, kowe tetep dadi patih, ora ana sing ganteni kowe sak karepmu nggone gaglak bondo Ngastina. Ora ngono to kuwi? Ya ngono apa ora? Piye? Iya. Janjanipun mboten ngaten. Ora usah dadak selak. Apa aku diura ngerti? Nggih, nggih. Yen nganti mengko Kaki Prabu Dastarata nayogyani yen nganti Pandhawa isih urip kowe bakal dicopot kelungguhane. Jane ora kudu kaya ngono, mergo aku isih ngeman karo kowe Sengguni. Arepa kowe iki wong jahat, arepa kowe wong ala ning aku isih ngeman karo kowe. Sak ala alaning menungsa mesti eneng apike, sak apik-apike menungsa mesti kala mangsa kesasapan watak sing elek. Wis to, kuwi ditenono. Nggih. Mula aja ngeyel. Nggih. Aja ngeyel. Sing apik dadi patih kuwi. Ora ana wong tak plinteng. Anggere ana wong kewirangan kok ao ora. Mula wektu dina iki padha dinteni nggih. Muga-muga Dewa Narbuka pepeteng iki supaya enggal kababar wujud pepadang sarana para Pandhawa bisa dingerteni menyang ngendi papan dununge sartane iso dijongkong nek bakal diparingi kanugrahan wujuding Monomarta. Kaki Prabu Kendari. Kula wonten maring adawu. Ana angin gedhe mlebu jroning kedaton negara Ngastina. Nganti meh wae gawe geger kang padha mapan ana ing jroning Datulaya. Iki apa? Lah kok bareng astaning pun Kakang grayah-grayah aku kaya ndumuk suwijining pawakan ingkang keker sentosa otot bebaune kenceng ngarenceng. Iki sapa? Tobat. Nyuwun pangapunten Kakang Adipati menika nuwun sewu sowanipun putra Paduka. Lho kok sik anakku sapa? Dursasana apa piye? Dursasana ki awake ora kenceng glombyol. Gajih tok. Iki tak cekel awake kenceng. Tobat. Nyuwun pangapunten sanes ing putra pun Dursasana. Apa Kurupati? Sanes. Lah sapa? Menika putra Paduka inggih menika atmajanipun Yayi Dewi Kunthi. Kosek anake Kunthi. Inggih. Lah yen ngono perangan Pandhawa. Inggih mekaten. Yen perangan Pandhawa nadyan aku ora weruh marang sunaring srengenge ning aku iso nggraita. Awak sing kaya ngene iki sing duweni mengsi Bratasena. Apa sowane Bratasena ning ngarepaning panjenengan ingsun? Kasinggihan mekaten Kakang Adil ora nyata. Saiki iki akeh hoek. Ngarani kowe kleru kok. Mula sadurunge kabar mau tok kan aturake saning anak Sinuwun Prabu Dastarata, mestine tok titi kanthi permati tok teliti dhisik bener lan urane. Ora coba saiki sawangan iki sapa? Wah, kate kandan-kandanane ngayal. Iki genah Perkudara Bratasena sing sowan. Kowe ngandhake nek Bratasena kobong ning bali gala-gala. Ha ta? Nggih. Kowe ngandhake nek bali Bratasena Pandhawa mati ning bali gala-gala. Sing do salah tampa niku panjenengan-panjenengan. Loh, salah tampa piye? Loh, salah tampa piye, Sumang? Sing mati niku genine. Nek Pandhawa tersih urip pancen cangkem nek mulak-malik ngono. Ayo mrene. Tanganku iki tuntunen. Dumukno nggon lambemu. Tak owoh-owoh. Kata panjenengan ngendika ngaten kula ingkang mak prinding lho sini. Wah, aku iki ngopo?
Malah kowe sing mak printing. Anakku nggih. Yen pancen bener kowe Bratasena, padha kanthi harja sak praptamu kulub Bratasena. Wah. Biyo jagat Dewa Bathara. Wah, nadyan lagi krungu suarane wae mung krungu suarane ning aku iso nggagapi kaya ngapa to pewujudanmu lan pasuryane anake Pandhu sing nomor 2. Piye? Darja sapraptamu. Dastarata bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke sembahku katura. Tak tampa. Dikabarke mati karo Patih Sengguni Bratasena. Wah, muga-muga tansah pinaringan dawa umure para Pandhawa. Syukur kuwi sing tak karepake. Putu padha harja sapraptamu nggih. Bisma kakekku slamet. Aku ngaturake sembahku katura. Kula wargamu padha menyang endi? Puntadewa, Permadi, kembar kelawan ibumu saiki padha mapan ana ing Saptawarga. Dadi siji karo kakek Abiyasa. Syukur yen to pancen kaya mengkono isih kahayoman jiwananing Hyang Mahanasa kulub. Bisma kakekku iya. Ana-ana maning dita bocah mursid. Iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bratasena kowe padha kanthi harja ya, Ngger. Durna bapakku, Durna guruku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur. Oh iya. Syukur, Ngger. Ditimak-trimake ya Werkudara arep ana wong sing ngandhakake nek para Pandhawa wis tekaning pati. Ning sing jeneng wong ngabarke wong tekaning pati iki wong sing dikabarke mesti bakal dawa umure. Ora sandadak lara atimu. Ditampa kanthi ikhlas ya, Bratasena. Yo, tak tampa kanthi ikhlas. Syukur. Puntadewa piye, Ngger? Slamet. Permadi anakku. Yo, slamet. Nekula Sedewa pinten tangsen? Yo, slamet. Dewi Kunti? Yo, tansah pinaringaning kawidadan. Salam ya. Kurang ajar tenan. Ndita kok kaya ngono. Loh, tegese salam taklim. Kraket banget. Salam kok dilem. Salam taklim katur karo ibumu ya Werkudara. Yo. Werkudara padha harja sapraptamu. Urupati kakangku slamet. Basaku katura. Ya Dimas ndak tampa. Sami wilujeng rawuhipun nggih Raden Bratasena. Dastarata bapakku piye? Ana apa nggih? Kapok kowe ora diwangsuli kowe. Oh, apa ora lara atine? Wong tuwa mbage karo bocah kok ora diwangsuli. Kuwi mergo saka pokal gawene wong tuwa. Wong tuwa nek tumindake apik bocah mesti hormat karo wong tuwa. Nek wong tuwa nek tumbake ora apik karo bocah cilik ora bakal ngurmati karo wong tuwa. Ya wis ora apa-apa. Ming ra diwangsuli wae kok. Nek aku ora patheken. Oh, manyen kowe iki ngayal kok dipathe ora. Piye? Ana wigati apa kulub sawetara aja nganti kesusu nggo nira ngaturake kawigatenmu apa to sababe dene jeneng para sowan nang negara Ngastina. Nanging sak ora-orane kanggo ngluwari rasa kangening wong tuamu ing Ngastina. Sira kulub bakal nyuwun apa lan darbi atur apa margake matura. Dastarata bapakku ora ana wong sing tak anggep wong tuwa kejaba mung Dastarata bapakku. Mula sowanku diutus karo Babu Kunti ngaturake bektine Babu Kunti lan dulur-dulurku kabeh marang Dastarata bapakku. Yo tak tampa. Tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku wae tampanono lan mengko aturna lawan adiku Kunti apa dene kadang-kadangmu kabeh Bratasena. Yo. Dene ndungkap angka 2. Praptaku ana ing negara Ngastina. Sira bakal njaluk negara Ngastina dudu kuwi. Ora ana tembunge Bratasena bakal njaluk negara Ngastina. Lah banjur aku mung kepengin ngerti nalika Bapa Pandhu dibanjut dening dewa gajeke Dastarata bapakku
nalika semana nunggoni grahe Bapa Pandhu. Ya. Aku pengen ngerti kepiye mungguh tembunge Bapa Pandhu pangandikane duk nalika semana marang Dastarata bapakku. Kuwi lha dalah. Yen ora kleru upama ana kurange mbok menawa kurang lantip panggraitaku pangandikane Nyai Prabu Pandhu duk nalika semana sadurunge sinendal mayang dening para dewa Kakang Adipati kula titip negari Ngastina menika dhateng Kakang Adipati monggo kula aturi ngesuwi para kawula negari Ngastina panjenengan ingkang kedah dados nalindra namung mangke menawi sampun anak-anak kula ndungkap dewasa negari kula aturaken ngunduraken dhateng para Pandhawa negari kula aturi ngunduraken dhateng para Pandhawa yen ora kleru kurang sithike kaya ngono tembunge Pandhu wektu dina iki nadyan Dastarata bapakku nuwun sewu duwe cacat ya kuwi calahina cacat netra ora weruh marang gelaring jagat nanging aku percaya mata batinmu luwih awas tinimbang mata lair netra lair ora weruh nanging netra batin bisa nyumurupi marang gelaring kahanan mula wektu dina iki Pandhawa wis padha dewasa Pandhawa wis padha gedhe Pandhawa wis padha ndungkap wis pantes sarta wis cocok yen to Pandhawa kudu nampa negara. Ora jeneng dina iki kudu dibalikake marang para Pandhawa, nanging aku njaluk kinantenanan wanci ingkang ditetepake. Wancine besok kapan? Dinane apa? Sasine apa? Taune kapan? Pandhawa bakal nampa negara Ngastina sakukupane saka Dastarata bapakku. Pramara mangoswamya ngambrang kadikaronaning kaswase yaneng marga memalatkung jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro wirata nganti kaya didodhok pulung atine wakmu Dastarata ing Ngastina. Bratasena, Dastarata bapakku apa? Upama aku mbok anggep wong tuwa ingkang sasar susur tumindakmu, sakarepmu nggonmu ngarani. Upama aku mbok anggep wong tuwa sing kumolancang kabeh mau jer wis kelakon, mangsa bara nggono bakal mestani kalawan wong tamu Ngastina. Nanging kowe tak kandhani ya, Nggir. Ya merga saka pokal gawene Patih Sengkuni ya Patih Suman ingkang ngandhakake Pandhawa padha tekaning pati ana ing bali golo-golo. Wekasan pupus bayu kang tapis ora duwe pangarep-arep awakmu Dastarata ing Ngastina. Tumuli kadangmu Sikurupati kadangmu tuwa ingkang dak wisuda minangka dadi Prabu Anom. Ana ing negara Ngastina bakal gumanti keprabaning wong atuwamu aku. Nalika semana bakal ndak jabel apa kang dadi ucape Dastarata ewa dene-dene eyangmu Sang Mahatmarsi Wara Bisma aja nganti iki kelakon kawula sak negara Ngastina padha mestani yen to Ratu Ngastina kuwi blendra-blendre ucape kaya banyu tumumpang godhong sintrik. Mula banjur iki mau dadi pirembugan kanggo ngijoli marang para Pandhawa supaya tetep padha mukti ngawi Banyakrawati mbau Dendra Bratasena. Pojok kidul kulon negara Ngastina kaya ana alas ingkang gedhe. Monggo alas kae klebu wengkon negara Ngastina kang alas Wanamarta. Tak jaluk lilaning atimu ya Nggir, tak jaluk lilaning penggalihing Bratasena. Ikhlasno Ngastina dimen dienggo mukti dulur-dulurmu para Sata Kurawa. Dene para Pandhawa tak wenehi bumi perdikan kang aran Aswanamarta Babatana. Sawise mbok babati kanggonen mukti yasa negara ingkang endah, nggonen mukti ibumu lan kadangmu kabeh Pandhawa mukti ana ing Wanamarta Bratasena.
Dastarata bapakku. Aja nganti sampeyan diarani ratu sing mencla-mencli. Supaya tetep bisa dijaga kanarindraning Dastarata bapakku nadyan Bratasena kudu adus keringet. Babat Wonomarta bakal ndak lakoni. Dadi sira anak lanang trima, ora trima sebab apa? Malah kepasang yugya katujenge nujumbuh karo dawuhe Pandhu. Yen Pandhawa isa bebodro dhewe luwih becik nimbanganing jagake marang warisane wong tuwa. Mula wektu dina iki, apa sing dadi perintahe Dastarata bakal tak estokake. Lah yen pancen sira Bratasena ngestokake dawuhing wakmu ing Ngastina, Marataja Baja nduk kira wakmu banjur wisuh lumuh ngentasi perkara. Sira Bratasena nyuwun apa? Matura marang aku nggih, aku ora njaluk apa-apa. Apa njaluk sak biyantuning para wadyabala? Ora. Lho. Supaya dimen cepet lan ringkes nggonmu babat Wonomarta. Wonomarta arep tak babat dhewe, kelakon ya saka aku, ora ya saka aku. Jaran yen to nganti aku diwangi karo wong liya, luwih-luwih diwangi prajurit Ngastina. Sesuk yen aku isa yasa negara padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa isa mukti merga saka para prajurit nggone ngrewangi babat Wonomarta. Mula Pandhawa mukti ya saka Pandhawa dhewe. Ora mukti ya saka Pandhawa dhewe. Kuwi tumrap aku sing dadi landhesaning temggungku. Waladal. Lah apa sira nyuwun Brana Picis Raja Brana mbok nggo sangu? Niatku tekan Wonomarta nyambut gawe ora seneng-seneng. Yen aku mbok kandhani Brana Picis, mbok kandhani bondo donya isa ngliwar pamikirku, bisa minger kiblatku, ora tewajuh nggonku nyambut gawe nanging sing tak pikir ming bondo donya lan Brana Picis. Lah apa kowe njaluk pangan utawa njaluk dedaran sak cukupe tak nggo sangu ning Wonomarta? Yen bisa sak suwene aku babat alas aku kudu poso, ora mangan, ora ngombe. Supaya enggal rampung pakaryanku. Tobat iblis. Suman, kula wonten dawuh. Iki coba sawangen. Tembung ming kaya ngene wae lah kok dadi marem atine wong tuwa. Pandhu. Anakmu 5 iso disawang kabeh arep kowe kuwi wis mati. Kowe wis ora ana wis mapan ana ing kasuwargan. Nanging yen to menuwi anakmu kahanane kaya ngene iki iso ngangkat derajating wong tuwa, iso nyuwargake wong tuwa. Dari wonten maring dawuh. Lho, anak ki ngene iki. Ming sithik 5 ning dadi pemareming wong tuwa. Kowe iki ndek anak 100 calon gento kabeh. Indah-indah yen disrawung karo makne cilik Suman. Srawunge bandar uthuk. Tekan kapan bayu timindake ora bakal apik. Dewate pun to, meneng to. Ajeng napa sampeyan iku senengane mbumboni. Lah banjur pangkatmu besok kapan? Dina iki uga aku njaluk pamit. Nyuwuna to nggir ora ketang sithik nyuwuna aku njaluk. Yen Dastarata bisa, aku mesti bisa. Aja dahar, aja ngunjuk. Yen perlu aja sare. Saksuwene aku babat supaya daya kekuatanmu lahir batin manjinga dadi kasantosaning Bratasena. Waladala jagat dewa Bathurya. Ndak sumpahke kiblat papat segara gunung wis ning rene wengi. Saksuwene anakku Bratasena babat aku ora bakal nindra, aku ora bakal dahar. Aku bakal dahar yen to wis ngerti kabar yen to Bratasena kelakon babat. Bisma kakekku semono uga tak jaluk nglakonana kaya sing tak aturake ngersaning Dastarata bapakku. Ya, kabeh bakal tak lakoni Durna bapakku. Nglakonana poso, aja mangan, aja sare lan aja ngunjuk saksuwene aku nglakoni babat. Aduh. Bratasena? Piye? Aku lagi wae bar rampung poso. Wah, poso meneh. Ya, heeh. Kalakonane ora mangan, ora ngombe, ora turu, ora mangan kejaba panganan.
kuwi jenenge ya tetep mangan sampeyan iki wong anake babat kok tanpa prihatin babar blas. Padha sekecake lenggah aku njaluk pamit Dastarata, bapakku aku nyuwun pamit. Gak puja sesanti, muga-muga lanang juritmu bisa kelakon babat Wonomarta ya Bratasena. Bratasena, aku arep mbok kapati.